langitnya wis ditutup wis gak ana gunane iku ngoten yo boe repot mosok kiai repot ta sing cepet aja sampe pedot nduk tengah-tengah langitnya nutup dadi cepet begitu langit iku nek buka mboten kados lawang ngene napa sing kula tingali. Ini kejadiannya ini memang benar dan ini memang betul pada dan tahunnya juga betul pada saat itu Ansal undangan haji saking pemerintah Arab Saudi. Ulah niki teng griya, haji niki pun budal kabeh. Tinggal pemberangkatan terakhir 12 hari. Kula ditelepon kali Gus Dur sore, "Ji, menesuk sama nisok nang gone PB. Kira-kira tak enteni setengah 12 kudu wis nduk PB. Enten apa, Gus?" Ngomong duk ngene Jakarta lha apa ngomong duk telepon bayari larang terus sing ngoten. Saman ngerti bayar telepon larang mulai kapan kula niku nggih ngoten. Oh sing bayarian muni kula terus. Akhirnya alhamdulillah saya kula niki sikile sik dereng waras sak estu makane kula rada nek sik rada repot. Akhire kula sanjangi ngeten. Ji, kalau menduk ibu kau, ji iki ana undangan wong 10 budal haji. Lho Gus, iki lak tiang-tiang pun budal kabeh kurang kali pas dinten lampun terakhir. Ya bapak no to awak dhewe budal kari-kari kan gak popo kan sepenting kan tutuk konone nduk Arafahe kote. Nggih, pun sinten mawon Gus? Saman tilune kabeh. Kiai Amanullah Tambak Beras. Terus mantun ngoten Kiai Muad Bunti ini kok kajen Gus Muad terus Gus Nukman mantun ngoten cacake Pak Sai Lagil Pak Sai Lagil ya Kiai Ja'far almarhum wong mana nggih menane innalillahi wa inna ilaihi rajiun terus mantun ngoten enten malih kakake Liap kakake Kiai Muad iku sing tenggene Banyuwangi niku sing mati separuh niku awake niku sing niku niku kangen nelpon iki kali Gus Dur. Lah kula men gak ada tilpune mriko, gak duwe tilpun ya paranono nang Banyuwangi ngeten. Kula nyelang ilmu niki Gus, kaya mriko cek cepet kula ora. Ya wis pokoke maca Fatihah aja nek diitung oleh budal sampai tutuk gone lek cepet. Barang kula tirakaken nggih mboten cepet siji kali. Bener, soalnya mboten kalian ki ambake gitu. Nggih suwe akhirnya 6 jam duwe mriko kula duwe. Ajane gak duel mu ngoten nggih. Nah niku diantarane terus akhire berangkatlah kita haji. Sampai tenggene Mekah. Soale pun terakhir kita mudhun jidah terus mantun ngoten asal kali dinti kan dinten pun budal wukuf. Gini kula mau haji gak sampai seminggu kalian Gus Dur niku. Teng wukuf niku ki ambek ngeten. Engko mari salat mari sembahyang, mari ndonga wukuf. Maca Fatihah aja adek di hitung. Langit iki kok buka. Apa sing sampean engko apa sing didelok engko Kaji Masnu sing ngeru. Kiai Aman niku guru kula nggih, Kiai Amanullah niku guru kula. Kula biyen niku nggih nuwun sewu diwulang Kiai Aman niku tafsir Jalalain niku khatam. Ji kok konci kok gak aku wong aku gurumu. Sama tanggal-tanggal Gustur, kok Gustur kadang-kadang gudok kulo lah senengane ngoten niku. Tibane alhamdulillah kulo sing ningal, kulo sing semram. Engkok jinek sampean sing ngeru cekel tanganku cepetan dungone iku mek robana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sing cepet aja sampe pedot nduk tengah-tengah langite nutup. Dadi cepet begitu langit iku nek buka mboten kados lawang. Napa sing kula tingali niku kados srengenge niku wageng ngoten niku songo, telu ngeten. Kula ceblek ngeten Gusti Allah. Kok ana tiro pitu ya sore kula sono kina ke kepala buanter kula. Kepala buanter kali Gusti. Barang pun mantun nutup. Saestu niki. Mantun ngoten terus Gusti Dur, wis ayo ditinggal ayo wong-wong babano wong-wong gak ngerti kok. Tiang-tiang padha wong wedung gedhug kula kali Gusti Dur dikaken mijeti ning ngene kemah. Lha Gus wukuf dereng mantun iki. Langitnya wis ditutup, wis gak ana gunane iku. Ngoten.
yo boleh repot musuh kiai ya repot ah. Nah, niki sing kula nglakoni wakdal niku adalah sambil mengajak Pak Said Agil pulang dari Umul Qura di Mekah untuk ngurusi dikongkon ngejak ewang ngurusi NU wonten TBNU. Niku adalah pengalaman yang saya yang kedua untuk melihat kewaliane Gusti.